Ngantrinya buri, nggak oleh. Oh, tadi jauh so security ini minggu depan kena. Dari biasa sedikit ya? Waduh mulai. Mbak Esentas metu emang. Tapi udah boleh ngenteni kok, Bu. Nganu terlalu rame, terlalu oke jadi ini minggir Mbak Rotok mut. Sorry. Iya, mantrine aman buri kok oleh. Dino biasa bae, terus telepono karo jenenge Pak Abi. Heeh, lek dino biasa perjanjian telepon Mas Abi wi. Boleh. Tapi sama telepon Pak Abi, iki tak kon jupuk dino biasa gak. Terlalu sampai bengi. Tuku tiket sing rego pira sampean? Sing depan. Bi Abi, 300. Bareng dhewe ta. Iki dino biasa. Iki libure nek kancane. Iki nek kancane karena satu dia enggak libur. Tanggal merah jarang libur iki. Kancaku sing religi lho, Mbak. Lah sampeyan uripe, Mbak. Ora kepiar kan. Wis kepiar iki kae. Ngenteni engko lek aba-aba kon dhuwur ora oleh ya ora oleh. Cuk hari biasa lah nek sing iso salah sijine sampean. Sakut to? Oleh. Sementing buktinya ada. Bayu mbaknya bawa mie. Diko tiketnya sing sangu mie. Halo sampai kono. Diko tiket ambiar dari Cak Nani. Iya, nang lapangan taman Victory, paling sadu ya nang lapangan Victory kae. Iya. Iya. 6 hours later. Setelah tadi pertiketan ambiar, kita sudah ambiar mawut madul. Karena ada apa enggak tuku pentol-pentolan, Bet? Tapi sing pojokan kono kaya enggak meyakinkan, Bet. Nah, yuk balik. Ya mau lah balik, aku capek no. Lalu katanya mau beli. Kalau iwake digandul-gandul, manuk digandul-gandul. Iwake buang. Aku lek nyawang wong pacaran kok demen dan pengen gendaan aku. Oh, Pak Wa. Pak Wanya enggak. Aduh, ada peti. Ada peti jenazah. Peti jenazah Cina. Kayak Pak perahu. Petine jenazah kayak perahu. Ngene iki lho enak. Panganan ngene iki lho enak aku demen. Masakane enak. Yo. Apa? Duh, kayak makanan kayak sego. Ya lurus, ndoprak ngarepe Sinem Malangham ngono lho. Lah dhewe ya ora tentu arah kasih ya ngejak nanti sih ya mbuh ngono Dek. Dek kon ngeterne jikok paketan wis kita terkan. Adewe ya melok bingung no. Ngene iki lho, iki wajah dalanan Yaumate. Sapa ngerti enek sing kangen Yaumate. Ya engko sing wis pensiun mesti kangen lho iki Pak rambutnya jambul kaya zebra cross. Beh aku tau yang cepitan kuwi. Zaman demo mbiyen kae lho. Kaipai karo golek pandangan nggih tempat nggih mau buka. Ning Langham kono to, Buka ngene sapa? Langham. Makanan Thailand. Langham? Langham meh. Buah. Heng ndi to sih? Sing cok-cok. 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 Orang Thailand utawa makan nasi goreng.
Oh alah sing dhuwur Hoke Center kae. Oh. Iki dalane. Kan seger tau. Druwidi Srana ya. Ruwono. Mana itu? Ya kemana-mana pokoknya. Apa itu besar-besar itu? Iki nganu dingge, nganu apa stamina nggih nge-gym lho. Nggih nambah iong. Tak kira Ion. Isot pakane guguk ki lho. tak kira pakane begitu bungkusan ngono-ngono kuwi. Aku mbien tak wingi buku ta. Nang jaga buku ta. 4 tahun. Yo 44 taun. 2 tahun. Jambu alas kulite ijo sing tak gagas ijek duwe bojo. Ada gula, ada semut, urung rondo jadi emut. Susune gedhi yen kula nggak jadi kawin. Sumpah neng ati ora bakal luru ganti. Kalau estetik, kalau gedung-gedung estetik ki ngono kae. Gedung-gedung Yamate ki estetik cah. Estetik. Iki perapatan Yamate kono arah Kemongko, estetik banget. Glumut-glumut. Sampai nglumut-nglumut ngene iki estetik. Foto nang kene. Pengangkut sampah wih. Truk pengangkut sampah. Itu. Tunggu. Kita pokoknya jalan-jalan. Ya Allah. Semoga aku bisa beli mobil merah ini ya Tuhan. Amin. Impianku ini mobil merah iki lho. Sing bokonge jentit mburi. Kaya bokongku jentit mburi ya to. Elek berarti kok iso kena nggih gasing munyer-munyer. Iku jenenge wong wetenge jembling. Kowe goblok kowe. Dancuk. Kuwi jenenge wetenge mentis. Kuwi jenenge wetenge entis. Yo. Kene. Sini aja. Kita harus melihat dalan-dalan. Kenapa di sini kok sepi kayak kota mati? Ya dulu itu ada sejarahnya di sini tuh waktu perdemoan dulu itu ya toh. Nang kene iki oke bakul apem brewok kalau malam hari sepanjang iki sepanjang rono ki lek sore enek wong nawak nek apem tapi ya 200-an ngono kuwi. Saiki bareng ya jek enek sampai teko Jordan kono. Heeh, nang cepet-cepetan kene iki. Mesti ngadeg-ngadeg nang ngene iki to. Nang ngene iki ngadeg. Apa ini apa itu namanya ini? Mbuh, jajalan sik to. Kowe iki nyapa jajalan sik tidak mau ki. Wong aku ki ngomong karo iki lho. Kok iso dhek nyauri tidak mau to. Kalau butuh teman jajal moro. Yo kayak pedahku keranjange rek. Glempang. Iki dhuwur iki akeh cah Indo manggon kene iki akeh. Iya. Yes, betul. Dan tidak salah kamu. Endi? Kayak kok ya nek wong syutingan. Lah delok action no. Aja awak dhewe putere pengen jalan-jalan. Yo. Sik yo.
Tak foto.